Halo lur, panen brambang. Brambang murah, penting sarapan warak. Oke. Mbah Lurah. Gawakna seragam Mbah Lurah ngono. Sarapan warak. Iki lawoke terong, sambel terong karo kerupuk lur. Wong tanding iki wis ayem lur. Wis penting warak, ayem tentrem uripe. Kaping lan duit lah penting iso mangan warak. Halo lur, ki carane njabuti brambang. Alah brambang ki medun pito lur lah, petani bangkrut. Ki bos iki. Bos. Omah guyang-guyu tok pito bos. Bose wedi, wonge madhep bose tigas. Ki lur carane njabuti brambang nek rong roh ki tak dono carane. Brambang medun bos. Nyemprat malah nyemprat. Nek kanen akeh atuh kono kalung. Ya kaya nenek saiki basa wis panen, Bang, basa ora payu. Kowe dadi klente, alah. Ora cukup udah tekan ndi kok tak kuat tak kowe. Ora kendak karo ndi Darah raine. Oh, dinggo ta? Bebas. Sunarti, mbokku. Wis jore kok. Lah ngene to. Aku mau apa wae nang akan jelas. Jangan. Sepekan nek. Panganan puasa ni tekak lembut tekak ro. Ngomong ora Dik. Mas. Ala ki selanang nek ndi arep sing sawah ki. Selanang ki penggane ya jagung. Sing wedok ya malah jagung kaya ngene, diklentek. Ya Iki ra cukup tuku wedak ki bayarane iki. Ayo wedar regane 200, jagule mereseket. Alah opo jebul. Alah. Teko sone dadi tani ki ya ngene iki. Rekoso. Piye to brambange iki lho medun iki piye lah. Nah. Mbok diudak-udakno lho. Brambange paling gede. Brambang gede-gede kok ngene kok medun. Abang gedene kok ngene kok ya medun ngene iki piye? Piye iki lho lah piye? Iki ya ora gemudakno, tenagane mundak. Ini ra iki bare. Tenagane mundak. Wah, serek ra. Bang, iki piye? Cekete ndati.